Latih Pak boleh tus. Apa Pak boleh tus? Tapak kebo sikile 100. Nah. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu. Jane kuwi werdine ya akeh. Werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten meremban. Lelu. Heeh. Angel to? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mejang ilmu, wong mulang ilmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cementel. Mula pertapan nggonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan nggonku kene iki pintu gerbang wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cementel. Inggih, ngestakaken dawuh. Saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat boten sagedipun gayuh dening sinten kemawon utawi boten sagedipun kembali dening sinten kemawon nanging wonten ugi sawijining brahmana ingkang sampun dangu ambrahmana nanging ilmunipun boten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget. Heeh, pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Inggih. Ning aku ora duwe ngelmu apa-apa lho, Man. Aku ki blas ora duwe ngelmu sing iso migunani ya ming ngelmuku iki sarwa cethek. Ning aja tok anggap ngelmu cethek, ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicakke ya ora apik. Inggih. Ning nek dicakke ya iso dienggo sangu urip ning alam padang. Upamane tetembungan jer basuki mawa beya. Ngono kuwi iki ketoke do disepelekke pisan. Sapa salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis do disepelekke. Inggih. Sapa utang bakale nyaur. Ngono kuwi ya wis disepelekke. Ketitik do semaya. Inggih. Kuwi ya disepelekke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek anu, becik ketitik ala ketara. Ha kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip alam padang iki nglakonana sing becik-becik. Ha ta? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing pokoke sarwa apik, sarwa becik. Merga ana tembungan becik ketitik ala ketara ki wong tumindak ala ki didelikna kaya ngapa mesti bakal konangan sak pinter-pintere bajing kae mlumpat mesti kala mangsa bakal tiba sak pinter-pintere nyingetake batang kuwi kala mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah kuwi ming hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cethek-cethek tur diamalke. Kuwi malah luwih prayoga. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketoke ming hal sepele, tur wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do dilakoni. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak ala ki mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kureping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun namung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Ah, ora usah dadak perlu enggak. Mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadan ning bias malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni, migunani tumraping liyan. Lho karo kaya ngono kuwi ketok sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana alam padang ki iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe nang arep alam padang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakna kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih, migunani tumraping liyan. Mekaten. Tasih kathah nggih. Penembahan. Oke, nek gelem taun sae ya oke. Pirang-pirang wis to.
Ora usah dadak kepiye-kepiye. Apa wis? Tembung apa? Tuturi Handayani. Lho, kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke. Melu ning mburi ning tetep ndayani. Kuwi ya angel dilakoni. Inggih. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking Sang Penemban langkung saking menika. Kowe urung tekan kowe. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat apa? Nglakoni poso 100 dina. Ayo. Ora kuat kowe. Kuwi pepethinganing jalma, unusaning titah. Ngono aku gelem mejang sastra cetha paripurning wangsit. Sastra jendra pangruwating driyu. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi, kawruh kasampurnan. Wo. Ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Suneti sanes kersanipun kuwi lho bojone si sapa? Bojone Wisrawa kuwi? Sukesi. Dewi Sukesi mbiyen nggone nampa aji sastra jendra ayu ning rat pangruwating diyu. Sinartan blendenging katresnan. Mula terus ora tresna karo Prabu sapa? Danapati, tresnane karo Begawan Wisrawa. Monggo Begawan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi. Lah, Wisrawa nalika semana ya kena dampaking sastra jendra ayu ning rat pangruwating diyu. Pendhita sing ora nate ketel-kelepetan dedosan kena dayaning sastra jendra temang lumpruk tanpa daya. Calon mantu dipek dhewe. Mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu. Kae dadi tandha blendenging kamurkan. Inggih. Kok anak-anak Rawana. Inggih. Ingkang bajeng menika Rahwana. Heeh. Anak-anak Rawana kuwi merga blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukesi mbabar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta ning atine apik. Inggih. Paham? Inggih. Ngertos Penemban. Nah, mula aja sok sembarangan. Main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kentir ya oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku kok urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman. Ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindan Penemban. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa duwe tanpa tementel apa ta apa ngelmu apa ta apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pindan. Nek cara mbiyen kowe suwita paling mung dilatih Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo sikile 100. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu. Jane kuwi werdine ya akeh, werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten Penemban. Lelu. Angel to? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mejang ilmu, wong mulang ilmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cementel. Mula pertapan nggonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan nggonku kene iki pintu gerbang wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cementel. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Tekan petrabahan ngene iki tau to percobaan kene iki sepi. Mesti tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ilmu kuwi iso dienggo dangdut.
Panjenengan menika kok aneh-aneh. Kula nuwun sewu, kula suwita kalian pendhita ingkang sajaipun gecul kumarucul namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung. Lho, ingkang mengandung sinten? Sik, kowe aja lucu sik. Mengandung ilmu arepa guyon ning tetep mengandung ilmu ora sak kepenake dhewe. Inggih, inggih. Ah. Man, wonten dawuh. Aku jane iki arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki ta iku arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Lah, kowe lah caki kok. Maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya, kuwi aku ya ngerti. Dayahku ngelih kowe aku ngerti. Menapa inggih? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Mesti dayahku ngelih. Inggih, inggih. Soale suarane weteng krungu. Inggih, inggih. Nah iki kowe ora usah melu-melu nek dayahku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayahku menghargai rame pertapan tebing miring kene. Inggih, kok naminipun tebing miring. Sakarepku kok rawel. Sing gawe jeneng aku kok kowe ribet ora. Inggih, inggih. Engko nek dayahku tekan kene tak wangsulane ora usah melu-melu nek engko semakin meruncing keadaannya terus arep dadi gegeran kowe siap-siap. Ngestaken dawuh. Kinten-kinten dayahipun sinten? Nek miturut penerawangku saka kene tak tonton saka epek-epekku iki ketoke sing teko iki bangsa Nerpati utawa bangsa Piyai. Ning arep dikaya ngapa nek piyai iki engko arep gawe kisra, arep gawe rame, ora usah kuwatir. Aku sing tanggung jawab. Ngestaken dawuh. Kena mundurane. Ngestaken dawuh Mremban. Tok kudu swalu gembal. Pandhita Kang Dewate. Pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, kula kedah sowan wonten ing pertapan tebing miring. Nanging sareng kula dumugi wonten pertapan tebing miring iki lha kok lho, niki kok mboten pangling menika. Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun rek. Menika rak kadidene Panakawan Bagong to menika. Lah nggih, lah dalah kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Weh lah murite ya akeh men. Wiwit saka pendopo nganti aglar tekan dalan ingkang nganjuk ana ing pertapan. Kabeh tirik-tirik padha suwita karo Begawan Baworsari. Iya, wong kali nyandang ya iso ora pokra. Lho lah iya. Lah ing atase pendhita Kameng kudung cawet kaya ngono ki para piye? Aja sembrono popok wewe. Iki lentok nang ngendi? Adoh. Kowe padha slamet Bagong. Ampun ngawur gawar ngawur. Sampeyan nyawang. Sampeyan nyawang kali kula. Blegere raga pancen Bagong. Ning kula aturi mresani kanthi Permana Jati. Lho. Tak tonton nganggo Permana Jati kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan tebing miring kene? Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ing pertapan tebing miring kene? Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dadi madheg pendhita ning pertapan tebing miring kene, Bagong? Nuwun sewu sadèrèngipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembugan apik-apik kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tek aku. Rekanopati Sengkuni wilujeng. Iya, slamet Bagong. Syukur. Wigatosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangina. Dateng kula anggen kula mapan wonten ing pertapan tebing miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti yen to praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nang aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinten Prabu Duryudana. Ya. Ngerti ya, yen wis ana 3 sasi iki, 3 candra iki
Anak Prabu Duryudana kuwi nandhang roga. Lho, malah apik sehat. Pun nonton 3 sasi anak Sinun Prabu Duryudana berolahraga. Nandhang roga ki tegese lara. Ora gawe macem-macem kok sing nanti rembugan karo piyayi kok misak kepenak dhewe. Sabar Kakang Durna sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese nandhang roga kuwi lara. Lara. Mangke nalika semana Anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerahe Sinun Prabu Duryudana kuwi mung kowe. Kowe ingkang madheg pendhita ana ing pertapan tebing miring. Mula wektu dina iki sawanku utawa praptaku utawa rawuhku ning pertapan tebing miring kene mung ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ora. Oh, yen ngapa kudu Begawan Durna meksa karo Begawan sapa jenengamu? Bawarsari. Bawarsari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi sarana tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak krincung sikilmu Panakawan. Kagat risang kapirang rinangkul kinambet kambet Dosang reknaning pawana ya setu kang walang ati. Nek ngono rawuhmu nang kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becik Begawan Durna. Nek niate Prabu Duryudana iki arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Duryudana rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrik-cantrik liyane sing padha kapitunan merga kelangan karo aku. Mula wektu dina iki rasa kokean gunung sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Cetha nek Kurawarga iki sira pertapan tebing miring. Nggih. Prasetyamu karo aku lahir batin Leswita, Lahir batur. mangkatonan. Ih, ngestaken dawuh. Kurawa dundurke nek iso, nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane. Nggih, ngestaken dawuh Penemban. Anoman sing betengi Begawan Bawarsari. Dasar para nyata Kartomarma. Ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali, ora gelem nekuk barisan aja takon dosa. Aku yang bakal meksa bali ning para Sata Kurawa. Wah, ladalah. Yen ngono wani karo sing tawedene apamu. Ora minggas ngarep tebak dadamu ngene marganing patimu sing ngolina prapteng lalis Kartomarma.
Sumaranti hawela. Wis ora karo-karuan Dipate. Pripun Kakang Durna? Kurawa bubar sar-saran boten kanten-kantenan. Kados mekaten lampani kula tunturi liya dina pancen iso dilimpe mengke Bagong dilimpe digawa teng